tetanggaku kan nek momondekne tak ajaki ceromonoi kan enek kanca dolanane salwa ngono lho. Biasanya kan ini kan yang seneng mbek salwa, tapi antine lagi enek kegilaan ya wis lah, mbah. Wis bareng sampe kok kene. Nyatane ya ora enek hasilnya. Kita budal sendiri saja karena kan nek mbah aku mau angkel ngono kuwi, aku bolak-balik diteleponi di WA nih. Mbok yo ngabari ki susah ya apa kan ngomong-ngomong sik aku cuma papak jam wis saurunge jam dipapak memang ya karena kan pengumumannya apa jenenge sekolah kan jam 12.30 ya. Sekolah-sekolahan iki jam 12.30 sedangkan aku ya wis nganjir nih guys jam 12.30 mulai bocah rame sampai bocah sepi ya. Nah, terus mari ngono dene iki kayak ngomong ngono lho kan dene nggawa HP ngomong apa jenenge misal ana sing WA dekne kuwi mang gruwadak kan ya aku kan yang gruwadak mesti kuwi ning ndi aku wedine kok dene nang semula juga kancane apa piye ya ngabari kuwi mang WA-ne dibales ngono lho aku ki ora iso muleh aku ki jek enek urusan ngene aku ki jek enek ngene ngono lho nyauri tok lho moh guys Mas Samsal wae nyauri moh gimana wis tak gawakno salin, wis tak gawakno klambi. Ngono ki mang takoki kuwi nek acara apa? Wis ta meneng ae. Bocah sampe wis resik lho Mas Ami. Wis ora nek bocah Mas Ami. Jelek malah kok wis teko Mbak Indah. Tapi yo mah itu udah dewe. So guys, aku bayar nasi ini Mbak Indah. Stres malah. Terus Mbak Are tak teleponan apa pak dewe aku. Di VC Mbak Ane emang yo apa jenenge mak? Apa jenenge aku apa engko? Kene opo ngono iki gak disauri. Wes meneng. Wah, dene iki tukaran mbek kancane apa tukaran mbek gurune apa nek masalah mbek sopone aku yo ora roh. Komunikasi emoh kok. Gondok kuwi wis dipapak, wis ditelponi, mbok yo ngomong ngono lho. Aku gak iso metu saiki, maksudnya aku ki ngabari ki wong WA aku emang wis centang loro di telepon yo berdering kan yo iso kan nyauri ngono tau. Gondok kuwi ngono. Nyauri. Aku ra iso mulai saiki, aku jene urusan kan iso. Apa ngabari mulai ke jam apa jenenge 11.30 Kang. Kan soalnya kan sekolahnya kan mulai kan semua seluruh kan serentak kan 11.30 tapi ini kan udah mulai ya iso bolak balik kok gue ya dimaklumi saja ya jenenge cek SMP guys, nggak bakal lanjut lagi. Kita sudah bersama dengan orang yang menjengkelkan itu. Kenapa sih wae ora apa menjengkel wong? Why? Piye? Ije iso ngomong piye ya? Jadi guys, tadi kan wis bar kuwi ya, terus mari ngono iki mang juga aku ning kene mulai ke jam piro mang yo. Kalau roh dhewe lah mang jam yo. Sekarang wis jam berapa? Jam setengah 4. Jam setengah 4 guys, saiki wisan kinara wis iso tidur. Jadi ki dekne iki model iki gak piye yo nek loro mungkin yo, karena kan dekne kan sehari-hari niki wis sendiri ngono maksud iki yo ambek mamae ngono tok. Dadi kok nenek kene langsung kok sing koyo
yo gelem apa berinteraksi, tapi untungnya iki noro iki gak sing langsung ngentere, langsung kayak aku lempokan sing langsung mau turu tok ono enggak. Dene iki yo iso bermain ngono. Dadi makane kuwi dengan tujuannya aku rene iki yo tak ajak main, tak ajak dolanan ngono. Dan nek dene ngomong mau digendong masih dene gak ngomong gendong, aku ya gak bakalan gendong ngono guys. Jadi ini makanya kuwi ya wes aku gendong ya seperlune dene dan seperlune dene pengen ngomong gendong, gue gak tak gendong. Nek gak ngomong gendong ya aku gak bakalan sih kok. Ayo kita nonton enggak tak beno karena yo maksudku yo wes kan iki dene sakit itu gara-gara tumbuh gigi. Jadi awak iki Jadi awak kesini. Heeh. Tak takok iya wae yo. Aku mang wis mapa kowe, wis gawakno salin kowe, terus wis sampe tak peseno panganan. Kan aku wis nge-WA kowe mulai saurunge kowe mulai. Aku gak roh, aku ae gak buka HP plus aku mang ya ceromono HP ne iki tak ya wis lah aku gak ngetokno HP plus bener-bener HP iki aku koyo gak gua HP ngono ku yo. Aku mang pun telepon bunda iki lho. Rungokno guys, rungokno penjelasane rungokno. Telepon bunda apa kancaku sing nelpon. Telepono aku wegah jebuk HP, buka HP terus ditelepono terus tak telepon saka HP ne kancaku. Tapi lagi masa HP ya, Wah. Gak apik encen. Tapi Kan ya wis aku terlanjur. membutuhkan Soale komunikasimu. aku kan apa jenenge salah encene. Ndek iki aku muniku kan mulai 11:30. Nyatane aku urung mulih yang mono. Sauru kayak kuwi guys, kejadiannya dia ini. Jadi iki aslinya mulai jam 12. Tapi gak diparani, soalnya apa? Karena siji kayak telepon. Karena bunda iki wis mematokkan nek mama cah iki mulai sekolah kudu telepon, karena nek gak telepon yo ngene iki kejadiane. Ngene iki inisiatif untuk menjemputmu di jam yang tepat. Kuwi adalah inisiatif gila. Tapi iki Gila. Aneh yo guys yo, cara mono yo nek aku wis oke dengan kesepakatan nek gak usah telepon. Iku malah aku dilalekno, aku tahu kok ngono yo. Jan aku kuwi mulai kuwi cek gak teratur yo, terkadang cek koyo pengen ambek kancaku omongan ngono kuwi. Dadi iki aku ki yo wis cek beranggapan nek tak telepon lagi diparani. Terus tiba wis ngenteni ning jaba ngono kuwi yo tau yo. Terus aku sing excited go mulai go mek apa-apa go ning omah ya. Dong. Jajal cah gak tak telepon. Apakah aku ngantek dhewean? Tenan yo ngantek dhewean aku. Karena awal mulane kuwi wis keluarga kita semua mbok patok untuk ngono. Sing garai kuwi. Kai. Iya. Aku dipatok ngono iki kowe kudu telepon. Duh, karena kan kira dhewe bapakam kerja, bundanem yo mesti yo ning omah, tapi kan yo bundanem ki yo ibu rumah tangga yang mergawe ning omah. Yo duwe gawean omah. Kayak gimana aku wis kowe roh chatku wis buka apa mang? Gak. Sampai saiki gak buka. Lah kan wis tumbuk wong Delok dhewe kowe nek maekno wong iki wis salah. Saiki iki nomor 1. Komunikasi de Salwa iki minus ning WA. Minus. Aku sak minus-minusku yo. Aku ki yo males bales chat. Kadang aku tak jawab ning jero ati. Tapi jenek sing luweh minus neh. Soalnya kan yo ngapain wis tumbuk kok kan, iki waca. Aku sampai hatiku luwur. Mosok wis tumbuk ya terus aku bahas sing ning chat kan wis berlalu. Wes ya wes. Sampai dulu saiki. Buka. Ya paling nelpon. Wah. Wes biasa, Mbak. Makanya aku wis Lah yo kuwi apa salahnya sih wong ngabari aku? Lah, Wong kan membutuhkan kabarem tok. Afik, yo. Nggak dibuka yo, nggak dibuka. Iki nggak dibuka, delokan nggak dibuka kelakuane. Kowe buka yo atine grobok ngono Mas Sam. Terus enek neh yo sing apa mang ning halte wae Mas Sam. Ibuke iki ditelepon ra diangkat-angkat. Terus mari ngono sing anake ceritane kan
Ngene yo, ditelepon gak diangkat-angkat yo. Terus aku krungu soalnya cenderungku tak buka. Terus mari ngono, anak bocah sebelah kuwi kan yo tangga ngono lah jarene. Terus mari yo wis ayo ke barang aku ae ngono. Oh mungkin nek papasan ibu mendalan kuwi. Apa nek arane engko diceluk ngono lah yo. Wis gang rodok suwe sih ibuke rono. Terus mari tak kancam sisok eneh. Di. Lho wau sampean barang iki. Bocah dipapak kok malah aku ditinggal. Ngono ki sing salah sapa? Aku gak iso guys, normal saiki wisan, sumpah. Perkara Salwa wis gila, anggere papak ki aku gila. Aku biyen yo tau aku gak nggo HP ya Mas Sam. Aku balik SMP pindo. Aku tak ada wangi aku mulai neh untuk takon nelpono Salwa metu dan aku balik SMP nah tahu ya nan. Wah, tapi komunikasi nomor 1 wah. Wis no iki aku ngomong ambek kowe. Kan Roh dhewe, aku gak guys. jawab. Roh dhewe lah kowe kelakuane, roh dhewe. Roh dhewe kowe kelakuane padhanan yo. Korban dipermainkan. Helah, ora perkara kuine. Ya perkara kuwi Aku ki mau perlu komunikasi nem kuwi mang kan cendang loro, berdering. Ya kuwi mangi tolong dijawab, dijawab. Pikirane ya. Penjahat berawal dari dijahati. Alah, Saiki ya. alah. Ya ngono. Jare kan Sing jahati sapa? Sing jahati kan ayah dan ibumu, bukan aku. Aku ki yo sekolah-sekolah. Iki komunikasi. Iki perumpamaan iki nek jahat tiba Ya wis sih padha ae kowe bareng ya biasane kok ngono kok. Aku ngapakno kowe lakoki? Bayangane oke sih. Diapan aku? Aku Diapan? Aku wis Diapan? excited yo guys yo. Aku wis nge-WA dekne malah iya. Dekne tak telponi gak nyauri, tak WA gak nyauri kudu tak parani mengarep sih lagi. Hah? Gak muni HP-ku? Tapi kan ini konsepnya di rumah wah. Di rumah iku cedak jarake yo. Adoh. Tapi antara aku dan SMP-mu kan adoh. Cedak. Aku ya wis kuwi ki arahku ya apa rene, apa nama Mbak Indah. Maksudnya kowe tak jak barengan ngono lah. Kon kan ya mulehan kan ya jam setengah 11 mau ngomongnya jarene. Setengah 11. Tolong lah wah. Komunikasinya diperbaiki. Lah sapa sing nomor-nomor ya kaya enek omong-omongan sih ya wis lah, ya omong-omongan sih ngono Kan kita kan gak ada yang tahu. Ujuk ning mobil ngene. Kose. Aku kose. Atik menjelaskan. Mbak, maaf ya Mbak ora tak sauri WA 6. Lah aku kita buka HP. Kose. Aku tak buka HP. Kose. Sikilem kau salah. Aku kan wis muni, aku ki gak nyekel HP. Aku ki mang wis koyo bocah sing gak nggawa HP. Aku lali. Kok rasane jebuk HP ki kok ngene terus Padahal wene iku goreng tas iku pada dicangklok. Kayak dicekeli ngene. Terus lah kestre wong nek kare komunikasine minus ya bakal minus tak kabehane yo. Yang iki contohe. Aku sakit hati, aku ngondok ning kono aku kudu mentol nangis ya Allah. Kok ngene men yo dipermainno wong iki aku yang ngono wis aku yo dipermainkan, dipermainkan adikku. Aku ijine mono uripku iki kenapa ngono kok dipermainkan wong terus iki kenapa ngono lho. Kok iso? Kok cuma Soalnya aku wis dirungokno aku iki wis ping swidak ning kupingku yo. Wes nek bunda ora? Hah? Nek bunda ora? Iya, tapi aku muni gosek aku mbok senani sik. Soalnya ki aku utakku ki lagi mau disenani Lah dadi kan aku maksa apa? dipapak bundaku iya wis muring-muring ning tengah dalan aku wis kaya wah gak iso iki timbang aku mumbul aku langsung munggah ngene wis dah gosek ning omah aku mau ning kene terus wis nah aku wis kok ngono bunda menang terus ning omah ki aku cek urung gelem ya aku cek ning kamar Salwa Rene jalan ning omah ngomong gosek aku ya cek ngono terus di WA iki mang terus aku akhirnya bareng Mas ngono Ngono iki apik iwa Mas Sami. iya aku sudah tahu itu nggak apik tapi jek tak baleni karena ya wis lah Gila karena gila. Kalian roh
Ya, ngono ki ora mau aku tok sing dipermainkan cah iki. Ayahe tahu, Mase tahu, Bunda ya sering. Aku Lah ya apa lah aku ngomong ki. Mantan dipermainkan. Jadi waktunya iki. Wayahe mumpung cek SMP ya. berarti SMA kan berarti aku- dia ini tipikal orang yang pendendam, guys. Pendendam. Karena kamu mengingat-ingat orang yang melukaimu dan kamu membalas untuk melukainya. Ya kan Dendam. apa yang diberi kita kembalikan. Ya ora? Yes, nilai dewe guys, nilai dewe ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Ya ora cara mana? Masa ya uang ngekei kene perlakuan buruk terus kene kudu tetep ngapiki wonge. Ya Allah. Kayak jadi wong fake. Kayak jadi wong fake tapi kue sing fake. Aku asli, aku kayak nek kembaran sing palsu. Apa? Sabar. Orang sabar tuh disayang Tuhan, diberikan jodoh yang mapan, diberikan jodoh yang kaya raya, diberikan jodoh yang tampan, bebek bobotnya bagus. Sabar ya, ini adalah ujian kecil untuk menuju jalan yang benar. Sabar, kita nggak boleh egois, ini bukan salahnya salah juga. Jadi kita harus sabar menanggapi salah. SMA nih SLB ya. Nah kan iki kan wayah-wayahe koyo wis sampe lulus kan. So SMA mesti kowe ya wis gak bakal marani aku karena aku ya bakal pulang pergi sendiri. Paling sampai ya aku sampai pulang pergi dewe terus mari ngono kan glatra ora jam 4 pulang tapi kowe malah mampir-mampir kowe tak ya gicek. aku ngomong engko nek enek ape Mampir dalam hal apa nongkrong mek taek ngopi ngobrol. ya bos, gak oleh ngopi bengi ya ngopi sore. Kira dewe guys ya selalu bantah. Isna Merwan Salwa adalah tukang bantah. Loro komunikasinya jelek. Ketiga dekne pendendam. 4 sok imut. Jangan imut gak sih? Diesel guys, kalian ya sharing ya, apakah kalian ya pernah diperlakukan seperti ini kepada adikmu atau pasanganmu ataupun keluargamu? Ya sakit banget sumpah, rasanya ini gondok nih hati. Apa ini mengabariku kayak mau kose. Lah iya salah piye nek? Mbak, aku ini mulai aku kose soalnya aku kan iki. Lah aku ki Dijelasno, oke mau teko buka mobil cekrek kose. yes. Saiki bayangno ya. Aku ki ya wis tau kan kok ngono dan kebetulan juga ya Mbak Repa ngene iki apa ngejak langsung ning kene. Mbak apa jenenge Mbak Endah. Coba ngapa lihat tutup aku yuk, gak mau tutup tak goblok. Anak Iku gak iso seperti kan aku ya tau ya. Iya. Kan aku ya tau ya kok ngene. Ya Mbak Repa ya posisine blok kok ngene cuma bedane iki ya encen mok kaya ape ya lirik iki nara lah ngono kuwi ya. Terus aku lagi buka set. Ngono kuwi kenapa? Wes dhuwur kan. Aku ape nyauri ya piye terus dadi aku mang langsung tak buka ngawali. Kosek. Yes. Terus aku mire. kayak nenek mau aku ya, nenek mau ngabari aku mau kose. Iya lah lah piye. Ya wis lah guys, ya semoga kalian paham dengan kondisiku. Alay. Selain aku disakiti, mas aku yang disakiti adikku dewe. Apa? Begitu kejamnya dia. Mas guys, sekian dulu, terima kasih. Kita masih di sini, kita masih Di menunggu. sini. Mungkin nanti di kita pulang batas sekitaran jam kota 4. ini. Ya kita ya soalnya udah kehidupan. Di kehidupan kedua. Ya guys, terima kasih. Sekian dulu kontennya Pawa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diperbaiki komunikasi namanya, diperbaiki. Gicek pengen terus.
hapus WA nama apa gubak sana HP nam. Terus guys, bye bye, thank you, see you next time.